Iki mau lakon kepiye nek serumpiang kaya mengkene iki mau kepiye? Mbak Rukun. Iya. Iki kepiye iki? Heeh. Grandong keplayu ke taman pusakaku. Heeh. Wong es kulino serumpiang. Ngene iki piye? Ngene iki piye? Ane kepiye wong malah kebacot. Ambek aku sik kaya pedhot malah ndek mlayu. Halah. Ayo. Wong nyater katik daya keplayan kok kaya mengkono. Pedangku tak seleh nek. Engko nek kecelawur meneh ra gathuk. Wah. Kasoran ana ing papan padununge peperangan kok ya ngono. Iki tak batak to iki. Aja dhisik. Aja. Tak batak. Aja. Mundak kok malah ra karo-karuan. Nek wis temacep ngono kuwi aja nganti kejabut mengarep utawa memburi. Lho. Usadane kok malah tambah dawa. Melu iso ta? Goblok. Ngene iki lho sing goblok pakane. Iki anakmu dhewe. Lho. Wis bosen ngingoni kondo. Iki ana ayu-ayu milih salah siji, lagi ngoni tetanggamu. Wis goblok kaya mbuh. Ayo, ngono lagi panas pilek nubruk. Nek tak jepune nek menawa iso waluya jati. Yo. Aku isaku kanthi pandonga wae ndorok donga. Jepak-jepuk tinggal tungone asu. Rondo kembang melu wong. Rondo ayu saiki dadi bojoku. Nang, nek kowe anjen iki dititisno uripmu dawa. Waluya jati ya, Nggih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo tim Sri Laran Budaya.